Kamu sih iki matane tenan kok. Ana kok pesan-pesan terakhir kok bapak blok entir. Iya, aku iso kaya Bunda Dayu di angan ya. Dayu. Aku bapak muni bakal ana Mbak Yu malah diomong Mbak Yu. Ngomong-ngomong. Ojo ngono, tenang ae. Engko nek bar iki entekno. Mbak Yu, kowe lali karo Joni mesti kok gak mau sapa-sapa Joni. Joni, Lali karo Joni. apa Joni bar ngeloni aku lunga nganggur ya. Saya ketel njaluk susu 45. Kawangi Joni. Endi bundane? Saingan. Jotosan ya, yo gak wani ya. Monyet ya Mas Wong lo tau diantemi Sera Mas. Ngomong Mbak Yu. Aku lho bar tau diberki Monata. Diinganane lagean diantemi karo Sera. kok gak digoreng lek bakaran aku yo belum. Nggih. Iki sidone Pak panitia ketoke cah musik geting karo aku. Perkara ndek mau lho Pak nguyah aku dinceng tak tutupi nek. Kamu kan mesti wae nggonen pipis kok nguyahmu sembarangan salah kok iso. Kowe ngerti sing jenenge Joni. Aku nguyah ndek ning ngeloloni gletak ning ngarepku. Ya gak terus Mbak Yu. Terus apane? Wong malah njupuk ember. Tane no Joni, mosok ngene ku mbok tadongi ane kanggo tayamu. Tiga medeni celeng iku lho. Wong Joni dhewe yo celeng mboten aden. Celeng malah dine. Jadi Mas, tak kasih ya. Sawerane mang Mas Itno, makasih Mas Itno. Tolong ya terakhir mosake ngono kuwi Mbak Yu senengane kok iso. Hati-hati nek keblegong. jalan tebrogalan. Ketoprak kok mutungan ya Mas ya kok kurian iki piye? Iya, ketoprak kurian. Kowe kuwi kok Lah iya aku. Kae wangi den ketok semangat. Iki lho PB kok saya dadi apa? ora iku mok iso yang enak iki jajal. Mah, aku tahu ngemut ngene tukul jagung. Terus rasakno ngarah tak kei. Nek kata-kata mutiara ke Mbak Yu biasanya kan mau pisau ya. Dalam Allahumma apa Mas? Allahumma disawer Allahumma. Pak, Bu mau disakake Bu barang-barang iki Bu. Ini Bu aku anak yatim sepatu lho Bu. Yatim piatu. Kurang nganggo sepatu. Nggih lagune Mas lagune kareng jenengan terpaksa apa tak berdaya. Terpaksa. Balik nek kandhani ku wis sida nganu kok Mas. Kowe kok nek tak jabutno rambut misal klepeken tenan. Duwe piye nang Mbak Yu? Lho wis tak tukul dene terus tabuk tukulne. Malah lu wincip-wincip kaya kaju. Gone lho paling meluwah. Ayo ya wis. Rambutnya kok glowing menawa putih aku. Waduh. Mbak Jali. Nggih Mbak Jali mungkin ketika hitung galeriane aku. Terpaksa Mas, terpaksa. Siap nanti tak kasih terpaksa. Oke. Nganggo disco barang jane Mas. Iki lho aku ameh dipanjeri Mbak Jali. Kok bengi ya Mbak? Ya, pokoknya larang guri tutup nganggo sapa tak ceklek iki. Spesial yang meminta terpaksa tadi sudah mengasih sawerannya. Petani susu. Oke.
jari ya kepengen Ya. terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara cerita sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Oh, monopoly ya Mbak Lia. Enggak, lebih sudah kalah
Ya Allah, ya Allah, kayak ngono Mas ngitung baju. Ya, matur suwun nggih. Bapak Ibu, matur suwun kula tak balik teng jaman kelaringan boleh. Apa? Jaman apa, Dek? Kok kowe ora iso ngiringi ya. Bapak Bro. Ya, Bro. Wani piro? Kakek susu. Kowe nek kena kanker kok iso. Kantong kering. Ayo Mas, ayang-ayang Ayang-ayang ya. Dewa-dewa matane. Ini duduk.
Mas sampun anu masalah Atur suwun, Mas pambutane Mbah Udin apa Mbah dan kerinduan Mas. kakek sing Salah sisa kita kerinduan. Aku juga rindu. Kerinduan sing duet nih wah. betapa hati rindu pada diriku loh dalam ini aku gak sentuh Oh, kita ini kandung ngerai Yanti jaga ate kalau wanita. Mangga, karo ngenteni si Mbak ya. Jembek siapa? Si Mbak Ewang akeh. Ya Allah, ya Allah. Nanti setelah ini takdir kepalsuan terus anggi-anggi orang-orang tambah kalau lakukan Mas matine Joni terakhir pengkhianat kok Bu aku diduakan Mas Lu, dia. Mau iki bae merangsang tenan. Saya dulu ya. Saya dulu. Mas Rogi. Nah, ini Mas Sedor. Jane sesuk aku ape upacaran Mas Lagu Mas Lagu mau lek kono Mas Itno, terima kasih Mas Itno. Mas Itno, terima kasih tap-tapnya.
Iya, iya, iya. Matane. Aku tiwas ngene. diotak-otak Joni karo Jani tak do kurang ajar silakan mbok dilebet. Wah, Pakde, iki titoku iso-iso kena pelanggaran iki. Ora Indonesia kan wis aku wis emoh-emoh iso diperkosa lha suwek kabeh lho Bu lho kalau kabeh Mbak Kasih Untuk sementara Taman Sari sudah selesai. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada kesalahan, maaf. Bolo.